Apa yang biro ini? Oh iya. Iya nah dia jelas saya tak Bukan aku. aku. Gak, paling tolong sasi lagi. Tenang. Menanan lho Mas. Ora sik maju nemen kok ngarepe. Lagi dua, ganggu. Wih, Alhamdulillah. Ndi ora kok jiko angene. Banyune kene dan jiko ah. diuyup. Iki jumbi dhewe. Nang kono ana wong golek kebanter. Enggak, ojo banter dulu maneh iki. Sandal kolek. Kali-kali yang terku arah situ. Tuh. Desa. Cilik kong gendong-gendong gede-gede cikong gendong-gendong. Kan nonton. Sama mana ini tak cewek begini. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik. Baik. Tuh baik. Kamu baik. Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Alhamdulillah ing dinten kebaik menika kula kapureh keluarga kajatipun Bapak Taiki tiyang sekalian gadah kajar kalih taat kembang dados tunggal pramila dipun hormati ing dinten menika. Sekuwati sampun nglampahi agama Islam Allah berkuasa. Nyuwun pangapunten sedaya kelepatanipun lan dinten menika kula dipun restani Bapak Taiki kapureh keluarga kajatipun inggih menika nuju bulanipun Mas Ihsan lan Mbak Devi, mugi-mugi diparingono keselamatan saha kelancaran. Kajat kaping kalih hormat cita kakang kakidanyang danyang wonten dukus cedak. Saring jalur mewah estri ing dinten nika nderek hormat sederek sepuhipun Mbak Devi lan Mas Ihsan. Engkang manggen bagas sekawan kang sawijining mban pitu, mayung engkang mayungi badanipun Ibu Siti Mutmainah. Boten manggih alangan setunggal punapa-punapa anggenipun gadah kersa ing dinten nika. Amin. Mugi sekeluargi Bapak Paiti selamat wilujeng anggenipun gebriya, gampil anggenipun pados raja kaya, pikantuk rezeki ingkang manfaat lan barokah, murakapi sak garwa putrapun paringi tetep iman lan Islam. Hormat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hormatan pramila dipun hormati ing dinten nika. Hormat kali mong nini mong ingkang ngemong badanipun Mbak Devi lan Mas Ihsan sak rinten sak dalunipun boten manggih alangan setunggal punapa-punapa. Saged kanggo sedaya kepiman semula. Hormat Sunan Kalijaga ingkang jaga badanipun Ibu Siti Mutmainah ing griya mriki. Mbok pilih anggenipun hormat sederek sepuhipun adik Devi lan Mas Ihsan. Wonten kekirangan saha kekilafan, wonten kekiranganipun nyuwun pangapunten, wonten keluwihanipun nyuwun tambah ing pandonga. Selamat awal dumugi akhiripun hormat kepada lan ibu lan sampun sakinipun kula keluarga kajatipun lan sampun keseksenan surya lan sasi bumi langit dinten pitu kebenan kasal pusaka sak sengalanipun temetep ing dinten nika sampun pikantuk pangestunipun sederek sepuh ingkang kembang wonten mriki sedaya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka din amin dan Allahumma Rabbana Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin amin wa sallallahu wasallam. Al-Fatihah. Ya. Cekap semanten anggenipun kula keluarga kajatipun Bapak Paiti mbok pilih wonten klenta-klentunipun anggenipun kula keluarga kajatipun kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang kathah.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yuk laku deh. Ini malah ambruk dhewe. Wes ayo. Silangkai ngono, Mbak. Ya dilangkai ibu. Kulo sendang. Jenengan sing nendang pakai tangan kaki kanan. Yuk melampah terus. Pun ora apa-apa. Nggih langsung tendang. Nah, pun. Yuk langsung. Pun. Wah, ini. Awas minum. Antara nanti kan? Pada uncang. Innalillahi kaget aku. Kaget aku. Nggih, terus saiki ora apa-apa digo maam berdua. Datar sok ndak ini, Bu. Niku sing mau sing iku sing dimban mangke dipecah nggih maam nggih. Tegane Niki kula sampun rampung anggenipun kula ajake panjenengan. Mbok ini mlendang-mlendang pangerten. Devi sampun wis ndak ganti artis. Gunane dicopot lho. Ya padha wae. Sami dipecah mboten napa-napa. Oh nggih, Janaka apa sing mantuk riyen lho. Arjuna iki, guys. Oh, Arjuna. Ndi, guys? Anakku Arjuna, guys. Arjuna, guys. Wancang. Irunge buat ah. Kayak wong. Anakku Arjuna. Arjuna. Kita. Saru. Monggo pinares daya. Ya Allah. Nangurusi apane? Astagfirullahaladzim. Apane yo? Kowe. Mancar adek. Adek ndak berhenti lho. Ora kita. Cah iki. Monggo. Masih orang. Anak-anak Robi. Nah, 2A. Monggo, kita dulu.
Biasanya orang kecil nanti kecil ya. Ini orang kecil beda. Masih ya. Iya. Ini aku nong, abang balik. Taruh banyu, Mas. Monggo, sikitakan. Iya. Dari tadi kono. Selama gandeng masakan temen nggih. Nggih. Nonton yo serasi-serasi. Mun istimewa ibu. Bisa Mas gubuk rasa ibu kae. Iya, wis. Istimewa nih. Ora dikene teh hangat malah. Ya ampun, nggih. Dari dengan kok dari atlet wis. Gimana? Ayo. Orang. Iya, iya. Nah, dari mana? Dia mau bilang aja. Hanya cuma masuk akhirnya. Jadi cewek mau umroh tidak mi Nggih sekalian sing duwe bojo Pak Didawi kan rondo. Kanang wong pagi nangis. Sing nganten anake Mbak. Dia tak Mbak dari mana? Anak aja mbaknya ada Bang. Alfred neberan waktu Sukiro ya nangis nembe makan nembe rolas dino umroh sekarang Mana tahu di bengi sebumi je. Kau bumi lah ke? iya bengi kok bengi Kau bumi lah ke mana tahu? kumpulan di Semarang Dengar kok. biasanya tak sama Karo Solo ya kom banyak Semarang Eh? kalian sebenarnya Daun Belum ini. Iya, boleh ikut apa aku. HP ku jam 3. Ya. Ayo mencayo. Ayo foto orang. Ayo, ayo,
Sri Kandi pengen lucu sih lo. Fotokopi tak gambar lagi. Nomornya anyar. Gambar apa ya? Kudu nang nomor WA kudu nang pati. Gawe anyar kan wis rampung. Aktif nang pati se. Iso. Wis aktif sudah ya. Iya, tapi kan gak iso ra aktif nang. Ayo pecah. Momen iki. Foto rambut foto riyen nang. Rambut foto. Wah, itu lho apa Arjuna iki wae. Foto Mas. Dibedek jangan mah. Pewayangan. Jejen malah. Iki kok ngejarin ta kok ini? Jari itu itu nama lu. Rendang. Kayak kita kan ini Mas. Sri Kandi apa? Ora nang Belanda iki mah koretan. Ampun Bu. Kalau wis doyo Bu. Iya lah. Anjir kelihatan. Enggak aja. Biasa. Aku nak karo le kowe alhamdulillah malah majak bener. Ini kayak anu ya. Kuru tenan aku ngopo nak pesenane terus kuru tenan karo kancabe kula ngoten. Lalang malah diambil lewat lisan ya. Kelompok iki kok Fenomena alam. Iya, iya, itu. Le Isan, le rene sik tak omong iki kowe. Cepet ngefoto kan. Kayaknya orang bisa nih kok ambitan. Enak. Enak ya cengker ini. Jangan mampir. Sebab nah. Ini masalah ini ya. Ora aku terakhir ngono. Jangan gambar iki yo. Ora kok iso mati bismillah Misalnya iya lho. Rambutan. ngomong berarti apa itu Tuhan jatuh. Ya gambar bismillah biar aku doa bismillah. Enggak semacam. Ada di luar sana. Ini juga banyak stempel ya. Bener ono petekane iki ya. Stiker. Pesan. Tapi nek ada tulisan iki lho. Pulpen ini kok. Pulpen. Gambar pulpen. Pon gambar tangkas. Iku sing apik ora kok gambare pulpene. pulpen sampe aku dhewe. Tanganmu biasa ae kok tangan bae. Pulpene sing apik. Ngomongane wong bareng kok. Pulpen langsung belakang. Iya, Pulpen apik lah. Dia ngomong. yo ora ya pulpene nek ada iso. Mas ngomong Mas. Benar. Orang Indonesia tuh ampuh-ampuh. Belum bukan belajar di pangan. Bukan belajar. Apa jahit? Atau mau pangan. Orang kok gini. Pangannya nggak cuma granat. Tepat. Granat itu bisa. Tetap sekali orang Indonesia.
Ampuh-ampuh. Mikir iki. Jadi ame gak pasal iki mikir. Bertemu. Tapi kalah. Kita yang mampu, mas balik kalah seperti ini. Ngalah. Iya ini kis, nah ini buangan. Tapi itu enggak. Kita iya jadi buang. Macam. Kok. Kita ya kan. Kita mau. Golek nek kene wange lho. Iki lho ditakon sandi wifi mbok apa anjir ngerti ya. Takon sandi wifi gitu. Sandi wifi. Itu kok orang pucuk berana. Terus dibuat sik ah semile iku. Lah sing digawa ndekne iku gedene padha ndas kocak. Dan ini kayak mau diri. Iki sing golek lagi di Sambok. Kan merah wae wong dulu kita kalau kurang kes patir kan ke. Biar bila. Apa yang biro ini? Oh iya. Iya nah dia jual saya tak apa. Kalau aku. Belum memang benar aku. Gak yang paling sasi lagi. Tenang. Menanan lo mah orang sih mati nemen kok ngarepe. Lagi dua gagé. Wih, Alhamdulillah. Ndi ora mbok jikokan ngene. Banyune kene dan jiko ah. diuyup. Iki jumbi dhewe. Anjir sitikan kok benine semene. Jenenge cengker kalau isine jenenge cengker. Cengker yo ngene. Cengker klopo degan. Ini ora ana isine ndi sing dikerok apa nek panganane. Ora ana dikerok yo ngene atau nggo syarat. Bermana? Mama, dibilang saya. Yo masalah sebenarnya mama balas sebenarnya. Ora le dicekel yo entek banyune alah ya Allah. Pringese. Pringese. Apa sih ilang? Astagfirullahaladzim, Masya Allah. Wes ale dikerok dipang kono berdua-dua. Ya iya apa itu? Ijon-ijone sak cendok iki. Mau pecah terus cekel ora tak aku. Iki mati mau klepet cilik kan cek. Jadi kan ngerokoti lho. Sepete paling. Ora ono dari. Tapi kopi iki lagi. Biasa. Bismillah. Oh enak Ayo itu. bismillah. Nah, iku jebuk gua boko banyune, Mbak. Iya di Dipapek ya. Heeh, dijukuk sik banyune ale. Malah deh. Ije kabut. Nah, itu kan anu. Ora. Ya, ayo bukan ngurusi kae. Iki lho Bang ketemu. Bermana apa? Tembak guys. Gak maksudnya. Oh iki ya enak nih sini. Anak iki. Dengan aku lu. Mana itu untuk tengah tapi lu gimana terus ini? Apa kau isi ini? Ono iki nek sini lamu iki. Ala nyatane bersama nih Rabu rambutan terus mari. Ayo tinggal kau bawa sampai ketemu dan
Guys, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.